Sahur, sahur. Leh, Jo. Hawane kok piye ngono ya? Sing ngrasake wae kono takon aku lho, Pak. Brindang-brinding lho, Le. Bapak masuk angin. Ora. Paling arep alasan nek meh ra poso meneh to. Ora yo. Brindang-brindinge ora mergo masuk angin kok. Lah, Pak. Ning bulan Ramadan iki jarene Pak Ustad, setan kabeh dipenjara, Pak. Anginnya banter men to ki. Jo. Enak sing dodok-dodok. Bukan mbok menawa jolodok. Bukaan, Pak. Lah bajune wedi we. Apa ya wedi to? Ya wis enu wong loro yo. Jane aku dhewe wani, Pak. Ane bapak ngejak bareng, ya wis, ayo. Kan sopo-sopo ya, Pak? Lah iya toh. Sing dodok-dodok mau sapa ya, Le? Mosok emangane Pak Ustad ngapusi. Jo. Awake rambut tutup pipi ta? Tutupan, Pak. Wah, gua. Jo. Awake nutup dhewe, Jo. Berarti iki diantara setane nutup saka njero nek ras saka njaba, Pak. Lah yen nutup saka jero terus setane. Hawannya adem ya, Dad. Oi, Mas, sedang merinding. Angkat yuk. Ayo, Dapat aja. paco paling semangat, Mas. Rasane tekone tau Pak bukan sik dhewe yo. Ya, sih. Ayo. Di suatu malam aku mlaku dhewe, Mas. Dilalah ning tengah dalan kuwi enek ireng gawedi, Mas. Jajane Pak RT. Mboten no. Mosok Pak RT ngerti aku wedi. Lah piye to? Nah, mulane tak lanjutke le cerita aja dipedhot-pedhot. Oke. Ning tengah dalan kuwi ngerti ireng gawedi, Mas. Keweden aku. Dilalah tujuan omahku kuwi jalure ya gur kuwi. Dadi gelem ora gelem aku kudu bablas. Ya wis aku bablas wae. Lah setane. Setane malah wedi kok. Dadi kaya aku kok sing nyak setane malah ana. Oh, alah. Berarti niku nek mengke setane kecekel ajeng mangke souvenir. Mriku niku. Aneh ngimpi kula ten mriku niku, Mas. Lah akhire. Akhire kula tangi, Nggih. terus kula pipis. Niku pas ngimpine jenengan niku napa posisine udan? Ya rintik-rintik lah. Berarti jenengan beseren niku. Pak. Pak bukan. Tangi. Wis sesuk lho. Jo, mendek bengi bareng wis turu angler. Kowe ngrasake sesuatu apa, Le? Heeh, Pak. Ngrasake apa, Le? Kaya ono sing ndi. Waduh. Kayak piye no, Jo? Bareng aku ngilir. Terus sing mbok sawang apa, Le? Sikil. Duh, kayak kepiye no, Jo? Jebule sikilmu to, Pak. Sing ndi wetengku. Wah, tak kira sikile setane. Tak kira iya. Kul sikilmu. Arep ndi?
adus. Adus bareng bapak wis ya. Ah, mah. Wis nek no. Tonggo nek bapak adus kancani lho ya. Hei, meneng wae kesurupan lho, Dot. Ra mungkin lho, Mbak. Bulan Ramadan ra mungkin ono sing nasuti. Lah ngomong apa to, Dot? Ana ndi, Mbak? Weh mulai. Lebar saka ngendi? Tongone Mbak Mintul. Oh, alah. Ya wis ya, Dot. Wah. Lagi tangi, Ndra. Iya, Mbak. Penake. Sampean kok ngendi? Kok pasar iki? Ngopo? Gulaan no. Ora penak men, Mbak. Jenenge wong kerja. Iya ya, rasa dadak ngeden lho. Ndra. Mami banyak apa rata, Ndra? Cik Sari, Mbak. Walah, ya wis nek nu. Penting ora? Penting tak gawe. Rasah engko wae, Ndra. Ya wis. Poso, Mbak. Ya poso no. Selain poso ping ibadah, aku ya sekalian diet, Ndra. Tak kei cara, Mbak. Bendang cepet. Cepet langsing. Iya no. Caranya piye, Ndra? Selama puasa 30 hari iki, sampean rasa buka, Mbak. Di poso terus. Ngono ku ya jenenge nyiksa. Pak, Kayak kaget ae lho kowe. prai to, Pak. Ora i. Gedang adus kono, gak mangkat. Sik. Sik kepikiran dek banyak nek. Oh yo aneh tenan lho, Jo. Jadi bahas neh. Gedang adus kono, gak terus ke mangkat kerja. Kancani ya, Le. Awan-awan ini sitane ra mungkin ono, Pak. Lah ngopo? Mergane sulap, aliran kacamata. Apa? Semangat kerjane ya, Pak. Pejuang THR. Arep ning ndi, Jo? Lek suasana, nggon omah suasanane horor. Dot, dengarin ra nang Pak Ijo. Mau seronok, Mas. Ning lawange tutupan. Dijek turu. Ndek iki kalak Pak Ijo ora subuh ning masjid to. Iya, Apa lagi lunga ya? tok ora sih, Mas. Paling ki paijo bar sahur. Terus keturun. Lah kuwi angler banget, Mas. Oh, bisa jadi kuwi. Sampeyan tak ngerti to. Nek paijo nek turu kuwi wis jan nyenengke. Nek ra turu pas mangan. Lan paijo nyat padha aku kok, Mas. Iya bener. Betah mangan karo betah turu. Ya Dot, Ning ndi? nang Pak Ijo no. Kowe rono sik, Mas. Oh, aku tak nyusul. Ayo meh ngopo to? Omah ngenteni sik kok. Ngenteni apa? Ngenteni malese ilang. Ale aku mager banget deh. Wis lungguh ning kene kok moksa ora ditakoni lho. Wah, kuwi hantu. Dengaran konsare horor, Pak. Aku ki karo Pak No. Engko arep gawe konten horor. Kula melu no, Pak.
Aku iki apa duwe pengalaman horor. Gata no, lagi ndak bengi. Piye, Jo? Tadi ngaten lho, Pak. Jo, ayo Jo. Ceritamu iki ngeri. Mula kuwi, Pak. Kula tak melu gawe konten yo. Oke. Sip. Wes saiki kowe cerita, tak cobone karo tak iringi. Piye? Oke no. Di suatu malam terdengar suara angin sepoi-sepoi. Lalu wah, Jebul Do, gayeng-gayengan ning kene to. Nek kowe teko tiba-tiba ngene moodku wong loro ilang no. Lah enten apa to, Pi? Aku ngkoi aku Pak Ijo karo Pak Noi arep gawe konten horor. Lah iki dalam rangka latihan. Malah tekomu nyelunang-nyelunung ya moodku ilang no. Lah kok kowe ndek pengalaman horor, Jo? duwe Mas. Ceritane piye? Malah nek tak cerita meneh. Wah, kok medeni men to, Jo? Mula kuwi Mas. Nah, ngene kan go konten sip. Masuk Pak Dul. Kok bengi coba dibuktekke neh wae, Jo. Kene, tapi bareng-bareng ya. Yo, iya no. Pak Dul melu buktekke ora? Anu ngono kuwi ora perlu ndak dibuktekke barang. Kowe konten yo sing apa adanya neng kono, ora perlu pembuktian barang. Apa Mas? Asline wedi ding, Jo. Ono arep gawe konten horor. Apa ya mampu? Mampu, Jo, tapi ora banget. Ayo, let's go. Oret. Dot. Mana nih Pak Ijo ya? Nah, rapat apa iki? Ora meh rapat, meh pembuktian. Pembuktian? Pembuktian hal yang janggal. Bingung toh? Iya. Engko wae langsung eksekusi. Timbang marai aku bingung. Ini mending mangkat rawa sik wae yuk. Cepet bali tepuk bolosok gane asem. Biasa wae ngono, Lek. Ya biasa wong jenenge wong kaget lho, Is. Ora tau ngerti wong wedok nganggo kena wae. Ora lek ngono. Aku wingi lho bar sahur ning omahe enek peristiwa horor ya, Is. Wah, poso-poso horor. Kandhane ora percaya, saya petuk kowe. Peristiwane malah dadi luwih horor. Wedi. Horor tenan dek iki, Mas. Horor piye? Wingi totot pas arep subuhan. Ana sing ndodok-ndodok pintu. Lan tak tili karo Pak Bugong enak wong. Iki piye to? Horor kok malah cengengesan. Ki horor lho, Dot. Kuwi iki sing dodok-dodok ya aku ya. Loh? Ayo, Jo. Walah, dodot. Diwas Pak dibugang deg-degan. Itu. Masalahe lawang nutup dhewe. Oh, alah.
bagaikan padang masalahnya. Lah iya, nanti waspada bukan deg-degan lho kok. Lah, iki langsung dodok-dodok dudu aku, Mas. Lili bareng yo. Yo. Ono tilik ono Pak Bukang tak ning jero.